Ayo kanca para kanca timbangane turu sore-sore Canantana bujang danonge manunggal reksa budaya. Soan Utawa Naraga. Pocap kacarita duk nalika samono. Ana salah sawijining patembaya kang kasuwun dening Sang Byahayu putri Kedhiri kang jejuluk Dewi Songlangit. Putri kang Sulistyaing Parto kang dados rebutan raja sewu negara. Minangka Raja Utawa Naraga salah satunggalipun Raja Muda Gagah Prakoso Simbarajaya kang prategas babak balune pandhe singsane Galendra kang Sekti Mahambara. Raja Muda tlatah Utara Japa Naraga kang gedhe pati kang jejrok patih Pujang Kanom ya Sang Bujang Kanom. Pujang Kanom kang kasuwun ingkang kautus dening Sang Prabu Klana Dewandana tumuju wonten ing Kadipaten Kedhiri. Kang lamar kusumaning Ayu Dewi saka langit. Sinarkan bidaling para prajurit-prajurit Makuda kang 144 minangka pandhang keping sono cacahe. Putri Kedhiri kang gedhe patembaya sinten to? Sinten to ingkang saged mujudake patembayaning bakal kapundhut garwa? Minangka patembaya kang kasuwun. Sinten to ingkang saged mujudake kesenian kang dereng wonten ana ing jagat raya bakal kapundhut garwa? Oh, out. Ananging dereng dangu anggenipun marak sowan. Anggenipun lumaku saking kathah Raja Panaraga. Tumuju wonten ing Kadipaten Kedhiri. Kabeh kawindakno dening para wadyabala kewan alas begasangan. Sawarnaning kewan alas kang sato galak kang mawa wisa. Loh, ha, hot, loh, ha, hait, ha, oh, no, Kelakon geger
paperangan jroning trenging mono geger paperangan. Geger paperangan jroning trenging mono Marwadya Bala Ponorogo. Oke sakwernaning kewan alas. Wujud siluman Wadya Bala kang sato gelak mawa wisa. Ilot lontonge. Lo, ha, ho, hop. Hop. Ora ndelopo tenan. Sudah bagus. Sing alon-alon watone nglakon gramet-gramet watone slamet geliyak. Geliyak watone kecandak. Tunjuk kabeh gayamu ngira bocah bagus. Hey ha ho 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 ha hey. Ho ha lo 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 hey ho ha hop. Rada maju mbah kayak pecutan raine. Rada maju kayak pecutan raine. Hard. Awas. Kurang banter. Pas no raine ngono lho bendang ucul top. Kurang. Ganti liyane. Sik nggih Mas nggih. Nggih. Hei. Nyapa bopone loro gak cocok ah? Gak cocok. Nyapa cangkemmu? Apa? Diwehi sing sepuh kon dipecut ben metu joget tok malah. Ora gelem. Oh kurang yes. Kurang yes. Bapak iku mang. Sing loro meng. Kurang banter. Kurang. Sitok sing di sitok kas. Enek ora?
Neng dindi ki ambek bapak ora tau akur. Gak tahu cocok. Ora tau cocok. Sebabnya? Sebab ya iki ora tau diwawu bola-bola. Wow. Iya. Dadi aku sing mecut. Oh sing mecut kowe. Oke. Wo cocoke mung karo kowe ya. Ayo jajalan. Piye Bapak, silane mecut kowe. Kok iso ta? Iso. Apa kok ya iso? Pakah iso. Iya ta. Lho. Kowe ora nyetrum cangkemmu. Lambe-lambe mengandung bisa. Yo. Awas. Woi, mencute kiwa. Hop. Hong bilahing sekaring pawana langgeng, hong bilahing sekaring pawana langgeng. Ison mamuji mring pangwasaning Gusti Kang Murbeng jagat. Wah. Kualik. Iki. Iki. Lekone kono. Lho. Oh, alah iki mang sop. Kok kene, lekon kok ke kono. Lah. Kamu keliru. Yo. Waspada. Wis nek burine kuwi ati-ati kepecut raimu engko sitoke kuwi. Kualik. Wale. Penting nggo kiwa. Pecutmu kualik ya, Nyuk. Heeh. Tapi sing mbok pecut kene kualik dudu udenge. Sing dipecut iki. Kuwi. Iya. Oh, alah iki sapa ganongan adoh-adoh. Iki sing dadi awakmu tandak. Awakmu tandak ning kene persiapan terus awakmu tak pecut jedar kon joget. Oh iya ayo. Ayo Mas. Yo. Iya. Oh. Hai, persiapan. Loh ya apa kok nesu iki? Nesu. Karmu piye sih? Iki mikir sitok iki keren. Karmu bilur ta. Aku lama ngomong awakmu tandak ning kene kon tak pecut terus joget to. Tadi kene norai. Oh. Welek kon tambah cedek. Sumpah men. Welek tambah cedek. Ayo. Mas. Iki wong tuweke omong apa to? Iyo. Wis sapa ratu ku? Hai. Lho. Sing cilik. Lah nek sing cilik ku malah penak iki. Wah, katingal katon gagah prakoso, nadyan tolo tanpa rupa. Hai. Loh, dibalen krek cangkeme. Ya ampun, wih gusi lho wih. Kualik. Nyapu becot. Ojo kena cocotku. Ini lho. Kau ku ganteng-ganteng goblok. Ini lho. Mecut ngene. Semoga. Hai. Lho. Lah. Lho. Nyamplok rat lho. Lah. Lho. Wah, gak iso metut kok di gua, Amit. Metut iki butuh perasaan. Iya. Mecut iki kudu konsentrasi pakai buat perasaan lho ngene. Lah, iki kuda-kudane ngene. Nah, ayo. Terus coba no.
Ayo dipecut. Loh enak. Syukur. Loh muni. Ping pindho. Loh enak. Kowe iso? Loh. Ya. Satu. Nah. Lah ayo. Nah. Waset. Alah. Waset. Alah. Waset. Oh golek lenomu, golek lenomu. Iso joget ganong kan? Ayo joget ganong sik. Tunjukkan gerakanmu ganong dari Surabaya nang ngene Trenggalek kene dudukno. Ya Kak Tik kon raimu koyo topeng kok. Gak usah topengane tak cokot ngene miring iki. Loh, kayak bokeh topengmu. Oh gak ngono kan gono saringane, Bro. Sing salah dulu topenge, sing salah untumu. Wis lah. Lah, Bangke topeng. Kon tanggapan untu gak mbok gowo. Tak dele omah. Ayo joget. Ya omah apa ya kadel kuwi. Oke, tepuk tangan untuk letrek manusia metik tanpa gigi. Iki cara monster Mio Ji. Hai. Piye to, Pak? Piye? Ya sik to ngombe sik ben iso senggak. Rondo maju titik tak ben ketok. Iya. Aja marah tok mundur ae ora kena srengenge raine ora ketok ngono. Lah. Yo. Bablas. Kena asine bis. Sak gidale. Yo. Hai da. Gayane kok trewel. Ayo Dik, olahraga Dik. Ayo dong. Beri perform yang paling melihat dulur. Awas. Hei, hei.
Aduh sorane apa lho? Wes apane Urung. salto kono malah dibali dhewe. Weh! Kon sing genah trek. Kon kate ngakal-ngakali adekmu ah. Lah trek pun salto napa dereng? Irung mobil nek niat mateni ngomong. Lho ora jane dorong, gurung ero aku weh. Ya weh. Ayo. Iya. Ya Allah raine. Wajah-wajah ngarepe dipundhut. Ya apa ngurusin bu kagak nong. Wis apa iki? Ya. Hai, hop. Iya. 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 Lanjut. Hop. Rene. Rene. Ayo. Pangganonge kene baris, pangganonge baris. Sik genah ta. Sik genah kon niku. Oh niku golek masalah ae kon. Mikir digawa trek. Mikir ning isor kowe. Baris ning kene. Baris. Sadurunge atraksi dilanjut rek. Nggih. Salam-salam dhisik. Salam-salam sik. Kanggo warga masyarakat kene. Ngono lho. Melip adus iki main ta minggat aku. Surabaya nang mrene. Kok malah sepur-sepuran. Pinggir kene lho. Lah, pinggir. Nah, dilong pengganonge daranan Turangga Siwalan. Turangga Siwalan dasmu. Siwalan lho. Dideloki lho manunggal rasa budaya Turangga di sore. Ngomong ta. Jaranan manunggal rasa budaya iki dilong pengganonge. Ganteng. Gendeng. Lho ya apa kok gendeng. Nang kene iki ana elek ya ana apik, ana ganteng ya ana elek. Iya. Ono ngene Mas. Dhewe iki ya disupport sampe perkenalkan diri. Oh iya. Dhewe pengganung Sule dari Surabaya. Ada. Sing jaku sing duwe Ratu Seblak. Lah, iki mang tak bahas rek. Mau bahas. Iki sponsore jaranan iki. Ngono, sponsore jaranan iki Ratu Seblak. Heeh. Neng dindi ana seblak. Iya. Tapi rasa dan racikane siji. Beda. Iki lho rasa. Wis seru mang yo. Ngerti. Iya. Pedesan Ratu Seblak timbang cocote tangga. Pedese ngeri ya. Ngeri. Ana sponsore jaranan kudu ana sponsore contone iki. Jaranane manunggal apa reksa budaya iki. Manunggal Siwalan. Iki ya ono sponsore iki Ratu Seblak. Ratu Seblak Trenggalek. Trenggalek. Habis ini buka cabang lagi di seluruh Jawa Timur. Amin. Wis 4 cabang, Mas. 4 cabang. Nek bose ngomong wis 4 cabang. 4 cabang di Trenggalek tapi. Ono Arab Saudi bareng. Mangan unta. Jadi didongakno trek ya, didongakno muga-muga semakin sukses. Amin. Didongakno cabangnya semakin luas. Amin. Ben ngerti rasane wong-wong sing gorong tau mangan seblake Ratu Seblak iki. Ngono. Ben ngerti rasane ya apa sih? Ngono lho. Rasane pedes po. Sumpah pedese ngalang-alangi cocote tangga. Rundingan apa cot kecot. Rundingan apa Rundingan puro. Rundingan puro nang dhuwur panggung. Orang ngono lho ngaku iki ning kene iki memperkenalkan Ratu Seblak. Lah kowe duwe sponsor apa? Yo Ratu apa kuwi? Ratu Jin. Kuman kowe. Wah ya. Bakpia Permata. Iki lho. Tak kei kene. Tak kei bocoran. Iki dino full sponsor iki. Jadi Pomo TV renek filmnya iki sponsor tok. Tema acara. Matane sing ngisor kuwi lho. Ngisor. Lah kowe kok maca carae lho. Iki lho ngisor. Suprot B. Heeh. Apane sing suprot? Surpot. Suprot. Aku yo keliru. Surpot.
Suro. Suprot. Wis mbok tak karepmu wis. Pemerintah. Desa Pemerintah Kali apa sampai pemerintah barang. Pemerintah lah. Lah lapo mbok pacakno kabeh. Ora lho ibu tak huruf barang kono maca iki sapa? Ratu Seblak Trenggalek. Lho, Lah ratu. liyane. Liane akeh. Lah rajane ndi? Endi? Rajane ratu ndi? Aku. Lah aku rajae kok. Kuwi rajae. Iya, Permata Trenggalek. Lah Mbak Iya Permata. Lagi lho kok warkop Pak Ping Kelutan. Lah. Lah ya kuwi lho, heeh. Film Barkop Pak Ping Kelutan. Wonge Heeh. roh. Ayo ndi wonge? Sing ndi wonge roh we? Kon ngomong tok karo wong. Ndi? Endi? Endi? Tanganmu rono sitoke rono ya aku bingung. Sing ndi? Sing ndi to? Aku bingung malah iki. Iki lho. Sopo iki? Ya wis lanjut. Heeh, enek-enek apa kuwi? Jayen Otomatis jual beli mobil. jual beli. Sing ya wis pokoke kanggo sponsor iki kabeh tak dongakno lancar dan sukses selalu. Amin. Amin. Tadi awak dhewe saiki ning kene mempersembahkan atraksi. Ya. Atraksi tapal kuda. Tapal kuda. Atraksi dari Surabaya tak urui tapal kuda ya. Tak urui tapal kuda. Hah? Lah apa menek bojoku dhewe nak kok menek gunung. Tapal kuda iku ngene ya apa trek? Dicuntui tapal kuda iki apa? Iki tuwek pegang rokok nek sesek mudar nom kok. Nggih. Nuwono ta sampean ku ngono santet. Tapal jelasno ya apa? Mas, Lho, tambah longgo. Bekecot. Udah ngomong itu tambah longgo. ayo. Ini Mas, Jawab. tapal kuda ya teko Surabaya iki nyel asli real nek wong Surabaya. Sikile nang ndukur wong loro. Sampeyan sikile nang ndukur. Kok ndasmu tak ideke. Ngono. Iya. Contoh. Contoh, nah ngene. Contoh. Nah, Ini. iya. Dadi tangane nang disor, sikile nang ndukur kok ditampani letrek. Ngono ya. Nah, tampani letrek. Ayo, letrek siap-siap rek. Ya wis manut. Yo, dados. Pukul. Hei, Mas. Hei. Mas, sik ngayo. Hei, Sing Mas. Hei. Sikile nang ndukur sing kok klesetan sapa? lah iya sikilku nang ndukur apa gak mbok tampani mbok tulno lho. Aku nek ngomong, enggak Mas, sikil lunggakno. Wong kon kesusu, budal lo wingi. Ngenteni, ayo baru sikil munggah. Heeh. Lah, ngono lho. Ya. Iya, idek tenggoke. Ya, tepuk tangan dulur. Iki atraksi anyar ya iki ya. Iya. Atraksi anyar iki ya. Sing tepuk tangan mek papat. Lah piye sing tepuk tangan papat iki? Termasuk atraksimu kurang jos rek. Kurang jos. Ganti aku ya. Maksudnya? Atraksimu tapal kuda memang kurang jos delok penonton sing tepuk tangan papat. Tepuk tangan kok. Lah ya tepuk tangan mek papat. Mek Terus? papat. Bejos. Beda nek aku. Ganti aku nang ndukur kok nang disor ya. Hah? Aku nang ndukur kok nang disor. ganti. Ya kabeh perlu dijajah. Iya. Di sing paling rame kuwi engko sing menang ngono lho. Ya. Trek, udah dibalik sirahe yo. Ayo, ayo Mas. Aku munggah mbok idek ndasmu mendelep. Kon kuat agak. Oh, kuat. Ya iya kuat. Ya. Kon ngesaki cacing yo. Lah kok ngene iki? Kuwi duduk cacing terah cilik kok. Ini. Eh, sosis mambu. Kok niku lho Pak
aja koyo aku, adekne wis acekel ngene. Kono nyideko. Aja ning kono, nek ning kono aleku ngono adoan. Jejer. Jejer. Oh iya yo. Ya. Opo, lali aku. Himbauan kepada adik-adik nggih. Dilarang meniru adegan ini. Karena adegan ini sangat berbahaya. Maka dari itu adik-adik dilarang meniru adegan ini di rumah. Oke? Tepuk tangan dulu. Ayo. Ando nanti bocah. Kon nek ngomong iku kan sikilku culno. Lah aku himbauan. Darahku mendidih. Medon ngendasku pedes akhirnya teng. Tapi kok kuat? Jek kuat matamu aku lu. Lah kuat agak. Waduh. Ayo. Ayo Mas. Ayo. Iya, awas. No, oi. No, oi. Oi. Kon iku setagak. Kon kuat agak. Nek gak kuat ngomong. Aja plesut ae. Oh niku lho. Dipancal pedal. Gak kuat. Melinti. Kon munggah coba. Bongkon. Mati kono. Lu semangat. Semangat munggah ya perasaan. Perasaan mesti mbok main nang nggon cewek ae kok. Iya. Padahal iki dhewe. Padahal padha luwake. Berarti atraksi ngono iku mang awakmu gak kuat. Gak kuat. Sing kuat ae ya. Sing kuat. Ban-banan. Ayo. Arek lori ban-banan. Mati ora tidak dulumu ya. Ban-banan. Didelok rek contone. Matane malah ngono. Dek sirahe ndukure sirah ngene. Sopo to yo gandongan mesum kowe. Lah yo. Yo, Jak atraksi malah dikira gitik. Ya. Yo. Beri tepuk tangan dulu. Lo bocah. Lah. Oh. Mek petang umetan ae. Ambokane padane prauto. Hah? Lah yo, lang sitoke gowedi soke cilik nyekel yo rentos. Heeh. Lah saya tunjukno. Iso kon. Iso. Wis iso. Masa aku. Iya. Iso apa ora? Ayo Oh, Mas. ayo tantang ya. Tak idoni ngono suwe-suwe. Lah yo, ning das lapo kok ning ngarepku. Aku nyomang kon gila goblok. Ayo Mas. Lah nyapo kok malah kakak-kakan iki lho, Goblok. Sing disor sapa? Lah kok sing disor aku sing ndukur. Ya enak endi lho. Iso tak ndukur. Aku seneng ning ndukur. Aku seneng ngisor. Ya weh. Ayo. Ayo. Iya. Yo.
lo. Hei. Kok nek gak iso nang ndukur, aku nang ndukur. Gantine aja ganongan sule, gantine pesing kru. Hei. Lo. Ayo. Hei. Kowe kuat kok gak to, Trek? Bekor utak-utik tok. Melaku mengarep, duduk mundur. Yo, menuju menyongsong masa depan. Duduk nang jeding. Gak ngumpul, maju, cowok. Yo. Iya. Yo. Kancamu ilang lho, keblok. Mesti hilang. Mokso ambles bumi. Mesti iki nek ditak atraksi hilang lho. Nanti celeng. Kon petuk letrek. Letrek tak ada atraksi mang. Oh, gak ngrungono innalillahi. Sopo? Letrek. Kadang ceblok dawur bae. Nek gak iso ngomong gak iso. Iso muter, ndangkon lurus mbok pen iki ngono. Dadi gak kuat. Iki adik-adike ben atraksi ambek bapak-bapane. Bapak-bapane iki gak rokokan ya. Benaran Mas ya. Benaran. Ayo Bapak, ayo. Bayaran jangkep kok njaluk. Ya saatraksinan. Arepe nggih alasan ben lawan atraksi itu karep ayo. Ya. Persiapan dulur-dulur, okay. Dan juga pemberitahuan ditemukan sebuah tas berwarna abu-abu, Apa tuh rupane? Mbok gak roh, aku pokoknya nek tas rupane budak. Saya tahu cek siaran kok sih. Dan juga kunci sepeda motor Honda. Bagi yang merasa kehilangan bisa mengambil ke atas panggung ya. Apa Trek? Kok lapo? Iki ya ora muga-muga nyapo. Napa to iki kok bubar kok? Oh siaran. Kok bubar nyapa? Siaran iku sikilmu duno. Ginjer ngene rumpan samu pedalik gas ora. Sopo Trek? Nang kono, wong Surabaya kae. Apa kok didek iki ta? Gak sik durung sik siaran, ya ngono kesuwen pisan. Lah ya kok didek iki? Engko kene. Baru ku lakon munggah langsung siaran. Ayo langsung dadi. Ayo. Iya.
Iya. Ah. Menika rai yai. Lah apa gak munggah? Hei, rumong somono tulisane welcome ta. Kaya keset. Apa trek? Rai yang diusek ning kene ono tulisane welcome. Kon dideki. Aku sing didak. Kon didek aduh. Aku sing didak kok. Kon ambek Pak Bu gak oleh ngono. Didono ta. Kon niku ya dek cilik iki tuwek. Kon kudu duwe unggah-ungguh. Wong diewangi ben iso menok malah ngidek rai. Tak warai yo. Carane iku munggah nek dibantu iku. Oh, kon iku rai didek kono. Kene delok kene delok tak warai, tak warai. Ayo sampean kene. Iya. Gila. Iki sawangan iki. Iya. Lah. Kuwi sawangan ngembruki raimu. Sawangan jeblok iki lho. Ha. Dicepot pisane. Cepot. Wis adem kok ora apa-apa dicoplok. Raine dijaring kowe iwak. Aku dudu iwak betik Jaring cik. Raine dijaring. Engkok bengi sik ning Malang iki Mas. Jolo panjak. Trek nang metu wae iki lho untumu nyantol. Malah nanti dadi gawe. Terus suwun Bapak. Terus suwun. Alhamdulillah. Lho. Panjake endi paman? Paman. Panjake ketutupan jaring. Ayo gone dereng, Pak. Iya. Enggak wis adem kok, wis adem ora apa-apa. Hei, bapake kan akeh, ditekeli kono ambek kono. Trek tak kandhani rene sik. Yo. Atraksine ora usah seru-seru, ora usah suwe-suwe. Bar ngene iki ana atraksi yang sangat spektakuler. Nah, tadi gantian. Iki bar ngene njaluk artise rene ya. Awak dhewe joget. Kok jemeneh kok mengko? Saiki lho atraksine wis menek rijing. Lah iya iki atraksine iki. Beri tepuk tangan untuk yang di atas. Iki tuh ketekan iki. Rakun. Duh, malah action. Kesel. Ayo tak tambahan sampe mencolot aku ngalih. Opok. Nggih. Niku Mbak artis. Kikuk. Heeh, arojaan kenalan. Arojaan kenalan. Ada aku nek kenalan mbek iki tak go mulih. Hei. Aku njaluk lagu ben Apa Mas? ben aku joget ambek kok manusia metik. Trek nyotrek. Iya. Kae iso jagongan karo pring barang to saiki. Iya. Arek iki nek ro arek ayes ngono iku tingkapul ayes ngono iku koyo bekecot. Oh iya. Trek. Njaluk lagu sing enak teko Mbak sing lagu anyar-anyar iki lho. Lagune apa lagu? Lagu sing iki lho. Allah. Eh, Takbiran.
Lagune sigar sesuai keadaannya mau ceblok merayu sigar pisan. Sigar sak untu-untune letrek. Tapi aku ora percaya lek ndak roh buktine. Ora percaya aku lek ora roh buktine. Buktekno, Trek. Terus kok nyepil aku tiba. Ora sing Pisan kas aku pengen delok pisan kas. sing sigare mau sepilno. Sing sigar mau apane? Ora sigar mbledot. Oh bledos. Mbledot Ayo lho, ndoke. sing pecah kuwi lho sepilno. Karet siji. Dek ben percaya. Ala ra duwe apa-apa iki. Ya. Joget sing po enak trek ya. Iya. Heeh. Dikasih satu buat teman aku dari Mangkunegaran. India, India. Samba, kalau niki kuat, pasti tinggal no waktu nemo tanpa pas. Lagi bunga-bunga semu wis dikali kali sikaran ati maleo sayang aku sing berjuang niponani montan mante bena kurang jangan gampang sampean ninggal sayang etan kok mikirke kabeh sing wis berjalan. Ayo Mas Reza. Lakani ati caramu baku lakani ati caramu bodo aku tekone saiki ati mbok sikari Agasan hingga pertama kau datang seolah cinta dengan senang hati aku menerima kau datang kembali jatuh cinta kau tega berjuang Adana coba terus wis saling podo ngertine nanging opo ora percayake iki sing bertahan hatimu nyoto kalah kali masa lalumu Manugaran Sobudaya Ratu Sebelah terima kasih. Ayo persiapan.
Ayo Mas Retrek soloe piye soloe? Mana-mana jauh budaya. Juga ucapan terima kasih disampaikan kepada terima kasih banyak untuk Ratu Subra. Piye Mas? Ya, ini satu buat tembang lagu sudah. Sak lagu lagi. Piye? Nggih. Matur suwun nggih Mbak artis. Oh, enak. Ayo Mas, dindakno Mas.